Bisa saja hantu ada di samping kalian saat ini. Jare batur sare mule. Kok sajae rene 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 piye? Jane bos duit duwite tinggi apa? Rabi yo durung. Piye nopo, Cak? Kok telepone on rene? Jajal telepon kon jeneng mrene apa ora? Lah, jajal rene. Yo, ndang. Kon telepon kon ndang rene. Cepet. Walah, Jo. Preman adane cari bel. Mosok. Jo, cari bel. Iya. Rai preman, engko sing pake ping bae. Cok, kenapa lagi? Gak gue musikannya. Lanjut. Iki diangkat. Halo ya, terus. Kowe ndi? Aku neng dalan iki. Nyapa? Dinteni kanca-kanca ning kene lho, jak mentem lho. Oh, walah. Neng ndi? Ning markas biasane. Oh, oke okay, oke. Okay. Ya wis sarono. Yo yo yo. Oke. Okay. Oke okay, oke okay, oke. Okay. Kudu nang ndro. Kudu to. Oh, iki lho. Dilekas isih. Ayo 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 ayo. Nang. Bukan, bukan, bukan. Piye Badrus mau? Yo RP ne wong. Suwine ram ta koyo. Yo wis rene wong. Piye delegasi sik mbok sik ngenteni. Kasih sik. Sik. Ya nang bukan. Ngerek gelas iki piye? Gagal langsung kok wae. Kuat kok lek rada mumet. Gak apa ya? Iya. Sik bro. Tuh. Yo, mamo wis lo bagianmu. Hai Sherly. Hai, halo. Kamu ngono ta? Preman kok nade teringe cari bel. Kopopo. Coba ndelok sing pake. Jangan-jangan ping kok. Ah, nanti lekasin nanti. Kene kene kene, lungo lungo lungo. Ini kamang, ini kajatnya apa ini kajatnya? Ini kebo tuku motor. Motor kebo? Iya, betul lah. Apa sabun kebo? Motor ku anyar ke 75. Kayak masuk ikur kene antor ya? Loro, 5 ngabis ngombe ke sama nurani nurahne kowe iki. Kowe kan kerja toh. Nuleh mikir kerjaan. Nuleh kerja apa durung? Urung aku neng kono ke 6 sasi wis golek kerjaan ono kerja. Paling gek kowe neng kono. Ya ngerti dhewe. Wis dang. Iki ya tembe sih. Iki wis kabeh ayo dibarengi to, bareng wong loro. Aku sing ngombe. Iki ra isine ora pisan. Saiki rame iki. Ayo. Nice. Wis. Wis. Piye terus? Cacah bodoh pengen nambah kan. Kowe ndek duit ora? Duitmu cek apa ora? Jangan men tak tangke ning waler wae. Ini sepine ra. Ngene. Kan duitnya bodoh entek kabeh. Kowe sampamane nek wong liwat dipalaki kowe wani apa ora? Ya wis, pedhot iki wis ra apa-apa, pedhot. Kayak sapa ae sing gelem? Kowe, Bo. Wis tak kuat aku, kowe ae. Apa ngedol montormu neh itu? Dolan kayak tingke kobam. Montor anyar didol. Ngili ae urung. Lagi tinggi seneng-seneng dia.
wis. Akor kowe terus. Ya, tak. Ya wis, enteni wong liwat ya. Iya. Las iki. Las, ya wis. Untuk pesta. Engke tantel ebo. Ya guys, aja nang liwat, guys. Ayo ngene ya. Di, di. Eh, cekat, cekat. Aduh ya, berapa kata tenang terus. Yo, gue orang pinter aja. Sing iso ndelok medhi ngono kuwi.
Sopo ta? Beda. Aku ketoy anu ora tenang lah sih. Pacak kejadian kae. Memang awet mau sih ngomongi. Eh, yo. Iyo kabeh dijani ta? Iya, aku dingi diteni arek. Lha kowe? Mak aku gak mau diteni, Jung. Piye? Malah didepi kuwi kok. Ape. Mending jane jane. Aduh, ayo. Tulungi. Piye iki? Ora jalan keluare, dhewe ben ambre ora dipiter-piter terus piye? Masalah ID KB. Gua malah lek ngerti wong-wong ya malah tambah masalah nek. Tapi lek ora di selesekne piye? Adik kok didandani terus ora ayem urip. Wis terus, pokoknya aku pengen ndang beres iki masalah. Aku wis ngono wis manut ta iki. Nadien nek yang ngono diomongne karo wong sing iso ngene jalan keluar. Kenapa adik iki iso beres terus tuntas? Pikir karo mlaku. Endi? Endi? Mas, dhewe nopo? Apa ana wae. Sese kok mau peteng apa iki? Dur. Mati. Pacak gara-gara kuwi wong papat iki uripe ora ayem. Piye ampe wis tuntas kabeh ngono piye karep? Yo lek trek kabeh wis salah, yo kudu tanggung jawab. Nyerahne awak-awake dhewe iki sing duwe salah iki ning pihak berwajib. Kan yo iki negara hukum. Dadi kowe iki yo nyerahno awakmu kuwi ning kantor polisi ben kowe yo masalahe sampe kowe kena hukuman. Lah jengko mrek mati penjara iki. Yo ora apa-apa, kowe kudu tanggung jawab ampe kowe iso. Kowe ben iso mlayu kok masalahmu iki. Diserahne emang wong berwajib. Iya, ning kantor polisi. Bojone srek. Kantor polisi. Kowe cedak guyon, Pak, iki masalah. Kowe jenenge wajib. Kowe nek ora ngono, kowe teko besok dijeni ae, digentayangi terus, pokoknya diuber terus lek kowe ora tanggung jawab. Ngono lho. Wes pokoke aku setuju. Ade nyerahne pihak wajib, penting aku masalah wis bar kabeh, santai pikiran. Kowe piye? Manut aku. Saya tau ngene. Penjara menan. Mah. Ngene lho, iki kok lek misale dhewe serahne pihak wajib. Iya lek iki mau urusane dhewe kan bar karo berwajib. Yo. Urusane awake dhewe karo jurnal iki mau jurnal setuju ambis sing berwajib apa enggak. Aku percuma to lek awake dhewe ngapa berwajib. Penjara kayak tapi jurnal sing ngeten-ngeten awake dhewe. Ngene lho. Ade lek durung jajal, kuwi urung roh hasilnya. Penting jajal sik niate ade menebus dosa otomatis kono pas nyadari dhewe. Aku ora setuju ya wis. Aku setuju, kowe setuju ra? Setuju aku. Kowe setuju ora? Setuju. Wis, iki wong telu setuju. Kari kowe piye?